wabarakatuh. Tepangaken nami kula Wandari Maduna saking kelas IPA 3. Kula badhe maosaken geguritan ingkang kula damel. Slendang Hijrah déning Wanda Ayu. Ing sepine wanci ati saya angapi-api. Tak rasake kawedenku marang Gusti, eling marang palahku ing donya iki. Gawe maksiat lan dosa, gawe liyan pisakit manah, kesupen ibadah, kesupen nyebut Allah. Duh Gusti, kula isin, kula ajur Gusti, sujudku kesusu, nikmatmu ra kantu-kantu. Paringana kula pangapuran Gusti. Ing rodane wektu aku kudu luwih apik. Aku kudu nata atiku. Aku kudu nutup auratku. Selendang kang semampir ing pundakku dadi saksi. Saksi kepiye aku terus ngusaha ing dalan sing bener Gusti. Selendang kang regane ora sepiro nanging bisa nglindungi ing panase surya lan saka panase neraka. Gusti, paringana kawelasanmu kanggo nuntun aku supaya istiqomah, ora meneh salah langkah, supaya dadi wanita kang salehah. Tuntun aku eling marang agama kang dadi ageng aji, agama kang bisa dadi gegamaning ati. Matur suwun.